ngarungi banyu seorang rasa kurang sekian jauh marah tahu ya Angliputi berempat ya berempat ini sih yo rono kok ya yo berempat ning kene terus tambah berempat ya, ayo berempat berdiri semuanya ya lagunya apa Dok sing kompak lintang asmara wis tadi kesayangan tadi Mas Herman ku nek ra dituruti gulung-gulung ya kesayangan oke ya aja ning kene ngedeni kancane engko lek ingin lho engko lek aku ingin lho Mas Sata nak guyon rumah iya dah wah apa oke yo apa mau apa yo kesayangan oke yo oke tidur ini permintaan dari Mas Wetman